Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin lisa'adatil mar'i fi ma'asyihim wa ma'adihim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri, amin. Wa yassir li amri, amin. Wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Rabbi zidna ilma, amin. Warzuqna fahma, amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Janabatul Qurama wal Amza pasalipun para ahli, para ulama, para kiai. Ikan sedayanipun kawula mulyakaken minangkung panjenenganipun Al Mukarrom Simbah Kiai Ahmad Zaini, Simbah Kiai Abdul Aziz, Simbah Kiai Fathul Muttaqin, Simbah Kiai Haji Muhajir, Simbah Kiai Muhson, Simbah Kiai Najib, nakhusu khususon panjenenganipun Simbah Kiai Mutoi, para ahli, para ulama, para kiai sanesipun ingkang sedayanipun kawula mulyakaken, ingkang mboten kawula sebat setunggal boga setunggal asma kalihipun, para bapak, para ibu, linangkung sesepuh, bini sepuh, aji sepuh dalam kasepuhan kakung sumawala putri ingkang tuhina keten, para bapak, para ibu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Puji syukur sesarengan monggo kita aturaken wonten sedaya enjang siang punika waget makempal sesarengan ngaos. Amin ya rabbal alamin. Sholawat, sholawat, salam, dan salib aturakan mendengar salibun junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Nabi ingkang kita dereki tekulaku dalam uswatun hasanahipun. Mugi-mugi kita sedaya kagolong umatipun ingkang wagem derek sunah-sunahipun ingkang bijak pikantuk syafaatipun Allahumma. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kulolan panjenengan sedaya enjang siang punika lumebet wonten wulan agung wulan Rabiul Awal cara jami menika wulan mau Maulud. Lumes pantes kewes malah sak mestine kulolan panjenengan sedaya derek mangi bagyo syukur bunga ugi ngegungaken dhateng Kanjeng Nabi sebab panjen Kanjeng Nabi niki sosok piyayi ingkang agung. Ora mung menungso tok sing ngeguna ning Allah Subhanahu wa taala nggih derek ngegungaken. Laulaka laulaka ya Muhammad. Kudune kapan mireng asmane Kanjeng Nabi piyambak niki gagi-gagi maca shalawat. Lan disindir kali Kanjeng Nabi al-bakhilu man idza dzukirtu lam yusolli alayya. Wong sing cepil niku estunipun wong sing kapan krungu mireng asmanipun Kanjeng Nabi pun sebut beten gage-gage maca shalawat. Sallu alaihi yo sallu alaihi. Kula wangsul malih nggih Pak nggih. Wong lanang kaya gelet kaya siji loro telu. Sallu alaihi. Iki kula dirijeni.
sallu alaihi. Oh, berangkat takut tarik. Tuntalono gelasono kaya wong gelas itu nonton. Jadi kompakakan ya Pak Bung ya. Pengen nang pinggir selatan ngono sami kompak nang pinggir jalan kok kompak. Maksud saya nang pinggir boleh kompak. Sallu alaihi. Yuk siji loro telu. Sallu alaihi. Sing ora gelem tiru-tiru kula muga-muga kula untune. Yuk pisan malih. Sallu alaihi. Laulaka laulaka ya Muhammad. Ini wis jadi kebiasaan iki kok luka mlaku ra leren-leren iki kok boten aku. Gendeng iki yo ora krasa. Yo ora kok jenenge kursi kula kan genah timbane nggo tunggu rono rono. Allah ngendika. Wonten hadis kursi. Laulaka laulaka ya Muhammad. Nah, ngono tak ngerti. Man khalaqtul arda wa ma fiha. Rawi sanes dawuhaken, man khalaqtul aflak. Maknanipun dipanamun aku kanitake kowe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yektine aku ora nitahake bumi sak isine kae bojone sapa ngaji wae iki ngaji wae awit wis bali rumane berkate kok loro ya mesti wong Semarang ge wong ora lan orang wisan es dapat makhlukul amblar yang tidak aku orang ditarik pejajahan cakrawala alam semesta kata anak-anak yang sekolah niki Allah orang bakal ditarik Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Melenus. Yang sekolah yang ngerti Neptunus, Pluto orang Melenus, ngobel-ngobel lho ini kalau panjirkan sedaya ini nate, nete motor makbul ini ngobel-ngobel tapi hitungan peng tiga kalau suun panjirkan si rawu ini teko manut kulo teko merem ngobel ya bu ya bapak-bapak yang ngobel seorang belum kungkuk kelipan ngobel-ngobel pengandil kali kula kabutan nggih Pak nggih. Yo siji loro telu merem. Merem-merem ditutup dening Pak. Kalih bayangaken. Kok ora gelem merem muga-muga kelipet. Mboten kula. Wis teko manut mawon. Manut, manut kali kula manut mboten kula. Merem ku mangsane kula kon melek lan melek. Mboten saiki merem. Merem mawon, merem pun. Kalih bayangaken wonten merem numpak montor mabur saya naken teng dulu suwe-suwe omahe ora ketok suwe-suwe segorone ora ketok suwe-suwe tengdukur niki mung ontene lamuk tokun siji lulu telu melek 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 amur 14 hari lho nek dewek niki tengdukur bayang ake teng langit nisor ora ketok makanya munggah mahli suwe-suwe bumi niki mung sak kepel, suwe-suwe cilik sak bengkel, suwe-suwe mung sak nyari, suwe-suwe ora ketok saking cilik. Niki lah kalau panjenengan sreta rimbah menika dalu-dalu pas padang bulan.
padang bulan padang e kaya rina rambulan e sing awe awe padang bulan padang e kaya rina sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala Hello, me please. Can you take my chair? I hope to you take my chair because I can stand up. This chair to the jego. Paling boten boten dah. Kita nek wis padang bulan iku mresani langit. Adoh apa mboten? Adoh apa mboten? Ora mung adoh ning pon. Maknanipun dosku. Jagat raya iki mboten mung kiambak tok. Bahkan bumi adalah dari jagat raya. Di ilmu cah sekolah jenenge ilmu astronomi. Bumi niki mbah-mbah. Niki lebune napa? Lebune jagat raya. Nek lebu niku cilik apa gedhe? Lebu-lebu. Orang mung cilik lho iki wonten Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto niki ono kabeh menungso mboten saged njajah sing jenenge jagat raya niki Allah ngendika dipanggil amun aku ora nitahke kowe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yektine aku ora nitahke bumi sak isine yektine aku ora nitahke aflak cakrawala dan alam semesta kanjeng Nabi luar biasa sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Kabupaten gembel. Kabupaten gayanya kulo nek ngaji gembel. Tapi kimo tuh ketoknya polu galai, polu prajin kabupaten.
you and I friends ngoten iki. Sangaro kiai kaya ngopo ngaji pinter ati kaya ngopo nek ora ono sing teko niku nggih ngaji kali sing teko pinten apa mboten Bu. Berarti sak padha-padha ngoten iku. Wonten jenengan ngajari kan kula yo ngaji sing kali jenengan. Kok kula rupane saudara-saudara. Wonten hadirin hadirat nafas bisa dhewean jajal. Apa kok kiai geblok ngoten kan ngoten iki apa mboten Mbak? Kali panjenengan sami ngoten mung nggih to mriki kok mungkin wis putus ngoten iki ngoten iki wis ya ngoten Kanjeng Nabi luar biasa anane bumi mergo Kanjeng Nabi anane bumi tak mergo Kanjeng Nabi anane kewan-kewan mergo Kanjeng Nabi anane gunung mergo Kanjeng Nabi anane segoro mergo Kanjeng Nabi anane menungso mergo Kanjeng Nabi anane bumi saisine mergo Kanjeng Nabi dunia Allah dikimbatin nitahkan Kanjeng Nabi wujud Nur Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dunia saisi di bumi saisi di jagat raya Allah tidak akan menciptakan ngambil yakin saya itu wani supah wani suki suki hutang pun terliki luar biasa. Jangan mau menungso melari Nabi Allah Adam alaihi salam dugi datang menungso sing kantun piyambak orang mung puluhan atusan ewonan juta triliun ini Allah milih menungso sing paling saya iki sepisanan 144,000 menungso sing paling apik dhewek mboten katut niki ora katut sanajan serbane kulit-kulit napa ora katut sanajan maskere maher napa ora katut wonten sing glendengi masker apa oto wonten. Informen dari ini nggih bangge, wonten informen. Wonten ngene ngawur ya jidol lah kowe ora wong iki ora gawe ngapa-ngapa lah kok. Coba nek gowo ning masker gawe nyambung ibadir lah. Kok iki ora ngapa-ngapa. Tekane menungso sing terakhir niku Mbak. Tuh oke. Kulo nate ngaos ngaos ten Jambi ten Muara Jumbo niki sing ngaos niku 140,000 turinipun pani ya karena itu majelis taklim terbesar di Sumatera sebelah kilen khususon Jambi dan sekitarnya. Nek cara mriko kan pengawasan mboten iki Mbah mboten perduan kedepan mboten antar kabupaten jadi tangi turu subuh niku subuhan yo makah wonten napa wali ke Kalimantan. Pengen Mbah, putrane Mbah Kyai Aziz niku ngaji mangkat niku kadang sak durunge subuh wonten niku pun mangkat dayak-dayak niku wonten mangke jam 8 pun mulai jam 12 niku napa pun rampung. Oleh ngaji ora kasih klumpah di beduk wonten. Lha. Nek wong semono kae iku singunan kula. Ning niku ora akeh karo manungsa pun sing ditindakaken Gusti Allah. Pilih 144,000 nabi lan rasul, manusia terbaik iku mau sing dipilih dados 313 nabi lan rasul. 313 diinteri diayaki ditabeni dipilih pilihi mujud nabi lan rasul sing cacahe pun selangkung pinten Mbah selawe selawe
nek jaman biyen kan selawe turu tempe selawe cuci liman kelo ngoten niku men yen Nabi lan Rasul sing cacahe selawi niku kula panjenengan sedawi supaya nek apal jeneng nami-nami Nabi lan Rasul selawi siji Nabi Adam loro kaya ini kemudian kecil tekan gede tua ngoten iki ngaji terus ning ya ora apal ngoten iki Nabi ada alaihi terus Nabi sinten kalau likur pat likur selawat saking mumetin sangga uang ngoten iki lah angel temen ngaji ke angelan temen yang bersong gawang lah ngotor iku ngotor hum adamun edresino mau temen solewa ibrahim kulum taba lutun wa es ma'ilu es aku kada yakubu yusuf wa ayubu kada sungai kuharuna wa musa wa biasa dulkif di dauda sulaiman kada ilyas yu yunus ya kani ya yahya ngisawa toha fatimun ta'loya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan da'iman tambi dawami mulkilahi Nabi lan Rasul cacahe pun selang selangku padahal ulama Ahlussunnah wal Jamaah dawuhaken wong Islam akul ngakil baleh kudu apal Nabi selang selangi jajal tinggi jajal nek kudu kuwi nek apal niku oleh ganjaran nek ora apal oleh dosa selawe pun pilih maling nak dinuruh saya ngapain terguami lase dua yaki yuk ini yang las-las diku gua kantun pinter kantun gansal Nabi lan Rasul sing pikantuk gelar ulul as sinten Nabiullah Nuh alaihi salam Nabiullah Ibrahim alaihi Nabiullah Musa alaihi Nabiullah Isa alaihi salam junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lima dipilih kali Allah sebagai khatamul anbiya wal mursalin sayyidul anbiya wal mursalin dadi gustine para nabi lan rasul sinten junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng kula seneng dateng panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya mantep iman dateng Kanjeng. Kanjeng Nabi dikuriin ngendika wonten. Hei sahabat. Dalem ya. Sopo sing paling utama menungso lan sopo sing paling cepat menungso munggu aku jajal sopo jajal Sayyidina Abu Bakar Umar Utsman Ali matur anggih kula to para sahabat ya Allah ya Muhammad ya Abu Bakar nisyidi wa Umar Utsman wa Ali Fatimah binta Rasuli Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika
Kanjeng Nabi matur wonten para sahabat nggih kula para sahabat. Kanjeng Nabi ngendika duduk para sahabat. Aku teh Pak Guru nggih. Sak iki kok mboten apa foto mawon. Duduk kowe para sahabat. Nek kowe genah menangi aku, ro aku bareng-bareng aku ngerti swargaku. Ning sing luwih utama sapa umatku termasuk biayi pengarengan termasuk sing rawuh siang menika. Sallallahu alaihi Muhammad. Luwih utama timbangane sahabat kene napa? Sebab dhewek ora tau menangi Kanjeng Nabi. Leres napa mboten, Mbah? Kok sing didelok kono wae. Aneh iki ya. Ono weteng bawa truk gitu iki. Kulo crito iki kuwi pancen masyarakat pengarengan wampuh. Ono wong weteng nyengkene truk dewe. Kulo ana dolen truk. Jadi lebih utama wong dhewek mboten ngertos sosokipun Kanjeng Nabi. Kok utawa ning Pak Guru kelalen dadi. Terus ngantos Kanjeng Nabi. Jadi kalau banyak yang setelah ini dianggap utama kali Kanjeng Nabi luar biasa. Perkara dhewek mangkene orang ngerti lor kidul, orang paham ora mudeng wis sak kersane Gusti Allah. Wong dhewek iki anane mung ikhtiar kiai yo anane anagoriun wallahul hadi. Saya cukup menyampaikan adapun yang memberikan kita ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi lima wong sing utama Nabiullah Nuh, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Musa, Nabiullah Isa, junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki pemimpine Sayyidul Anbiya junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pun besok kula panjenengan seningali wong padha bingung rombongan kie lapur karo Nabi Adam kinyong sak wargane aku sak wargane arpa dan mlebu neraka tulungilah paringi sapamat Nabi Adam boten sakit, Nabi Ibrahim boten sakit, Nabi Allah Isa boten sakit kono jajal podo soan nang Sayyidul Anbiya wal Mursalin junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sallu alaihi Nabi Muhammad. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam akmalun nasi khalqan wa khuluqan. Kanjeng Nabi sempurna sempurnane manungsa tetep biar tegelang sholat bawone pancen ini gua kitab Al-Bar janji Kanjeng Nabi ini sempur orang sempur roh kebri lam yahtalim fadruh tohamud lakon abadah wa matasa apa aslam bimadah samani minhu dawabun malam lupa badut abad dan bijis mihil hasani bihol gihi mangana benda-benda jala sumda mila dan fisiya orang sebutan oleh orang lupa dikulau ngisuk lagi ngisuk paling gigi apal Allahumma ini kira nuduh lagi Kanjeng Nabi sak lawase ora tau ngimpi metu mati. Kanjeng Nabi ora tau angop nantu kaya ngopo. Kanjeng Nabi kapan kepapagan kewan-kewan kewan padha hormat.
nunduk dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saklawase ora tau kenclokan laler. Kanjeng Nabi kapan bebucal boten-boten labete. Kanjeng Nabi kapan mios kesorotan srengenge ora ana ayang-ayange. Kanjeng Nabi zahir wonten ing bumi sampun kawontenan khitan. Kanjeng Nabi kulite kapan dipek kapan disenggol sing nyenggol ora bakalan mempan geni neraka. Kanjeng Nabi luar biasa. Orang mung dedek piadeke ning yo salah bawane akhlake mulakno kula panjenengan sedaya lajeng kukus bab sing ngukuhaken sinten Allah Subhanahu wa taala ya wa innaka la ala khuluqin adzim Gusti Allah ngendika lan temen sedulure ana ing awakmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yen tine ana khuluk ana pribadi budi pekerti ana akhlak sing agung dadi wis awake jasate saka pucuking rambut tekan ing pucuking jempol sempurna kabeh Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi wong padha rebutan gedhe Kanjeng Nabi nembe bekam nembe ngetokaken darah kotor direbutan diunjuk keringete Kanjeng Nabi wangi diwadahi gawe lomo wangi poroso sohabat Kanjeng Nabi ning awake nggih luar biasa agungipun. Wong ngantos Allah nggih ngendika kala nembe lantem sedulur ana ing awakmu yektine ana khuluk ana budi pekerti ana tingkah laku sing agung. Kanjeng Nabi mboten jengkel. Kanjeng Nabi tawadhu anda asor ora adigan adigung adiguna sapa aku sapa kowe. Kanjeng Nabi ora pelah-pele. Kanjeng Nabi nalikanipun hijrah dateng Madinah kaum Anshar somo ngampiraken sing suki-suki padha ngampiraken ning ana wong tuwa bengkok ora nduwe apa-apa mbok randha pisan. Oh iki. Niki nangis gugu kepengin ngampirake Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ndika ngoten. Kula ajeng mampir ning kula mandut kalih unta kula. Untane muruki mbah-mbah sepuh kula. Lan dhewek mboten salih panah kita-kita. Pantas dhewek iki nyuwun ngapunten, dunyane ora sepirah. Ibadahe ora sepirah, sing penting ikhlas. Muga-muga Gusti Allah nampa. Allahumma amin. Kanjeng Nabi salah bawuh pun sae. Ambene jan Kanjeng Nabi tong peken ndulangi wong wedok rondo tuwa buta galake blanten tak jemuah kliwon kang wonten wis dua-dua kuwi galake blanten tak jemuah kliwon wonten mboten wanani nyeneni mbah kakung bae wonten nalikane kepriki anane mau tuku bako bae apa ke jari bako wonten kecap kira-kira ikin duwe mbah kaku alhamdulillah jenek pesehat is non gistik bilang pinang saya is dua ini ampun di snapphone ke mbah contoh sing mbak bungi sare bareng monis padu ngelingu anak takri kamu juru berana kok balungnya jeruat nganuni Mbak Putri yang mono, kalau ya pak dari kami kayak orang kau baru nyeruban, ini jadi mampu tak kesantaran. Belum minggu terkali bawa nanti meningi. Wong umur pitung puluh walu tahun pegatan kali Mbak Putri kali ini. Belum kukur-kukur batu, waktu tak kukur-kukur mau mbak, nyebut mbak, nyebut, nyebut mbak, kalau masuk ke tong kolong polo, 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 kol
klien yang harus disidang petung puluh puluh tahun aja mangan sokatan terus bapak waktu di mana pengadilan agama lajen apa bangun kan layang-layang barang apa ngantin sih kulah jenang ya orang umpan-umpan sih nong menyerang itu. Kanjeng Nabi sabar enjang dikit dulangi wong Yahudi wong wedok sih galae blan getak semua tua didulangi dimamahkan roti namanya pun roti Maryam kalau dewek itu menangi pasta Malaysia pun dirakan kromo kaya di apat halwani ngawawi zian roti gaya-gaya teng Malaysia mampir dengan alumni Malaysia teng restoran Arab kan makan roti Maryam kulonku pikirannya nek Maryam ini nangkepin wong beda bangkul nopo sotu bagus kan makan roti Maryam waktu pun digelar ke restoran Arab niku wonten kemudian pulau Pekel meh kados nopo ya kali gosok mawon ikin enak gosok itu mulut kaya gosok itu tidak bisa dikroti mati mulai sejarah zaman dia Kanjeng Nabi mama dan rumin sek mau didulakan ya orang itu orang awal roti Maryam kemarin Maryam kepil waktu itu awal maning dijilid didulakan Kanjeng Nabi dulangi ini yang didulang ini kok karung gerak nyemi, karung blendengi orang pun blendengi ini ngelek-ngelek Kanjeng Nabi eh, nak mau ini anya anya anu, anu ini wakman ae anya anu ae wong eko eh, anu anu api anya anu aku om edu-edu mabek hewek ing kemah undi aku aku ing kemah taklah aku punya anjak-anjak aduk pokok padahal ini kupas lagi didulangi kanjen nah ini ngopo kanjen Nabi ceker lho cekeran kanjen Nabi lho ini aku mau manjengan segala dikayaknya pun tak dulu telahnya sisa kok didulang menemen kan maksudnya dia ngomong beter langsung ceng itu surat terima orang mau nyebel apa kalau berarti kanjel kanjel Nabi sadari pun sejarah Isra' Mi'raj tindak masjid kundur masjid istiadat dibalangi nganti waktu disawuri pasir dibungi lebu karu telpong nopo Kanjeng Nabi jengkel sing jengkel malah malaikat Jibril Muhammad niki gunung Uhud ikro juga problem akan datang tiang kabir kures nopo jauh pun Kanjeng Nabi ampun Jibril fa innahu la ya'lamu ampun kula maklumi wong-wong ku dereng ngertos mungkin nek urung ngerti ya ora main main tur mulai derek moten mbak nek kira-kira urung genah-genah urung genah bongkot pucuke orang usah pada ngomong-ngomong ngake oh genah-genah kake wong wetan kake positif lho kan itu muni positif langsung koro nanti lo ngobotan ngobotan ini pada wedi kayak nyepak imai bayo ramah kita ngobotan rasanya nyenek cepat pun juga mati ngoten rasanya dia ngomong betul barang di rumah rokok ikan ngerti nyok jaluk kan kalau oleh kake ngan jalannya positif ngoten barang di kenang-kenang ke orang jebule positif hamil ngoten di rumah rokok dari orang kaya nyatanya positif hamil dia ngomong ke positif koro ini kan jadi masih kalau pacarnya saya dikira-kira gitu aja kiri pada kesu su ngomong-ngomongan dan pesete lesan
nekake balandas plesete sikil suwe suwe biso waras ya Nabi salah alai ya Rasul salah alai ya Habib salah alai sholawatullah alai lagu di wali ben ngerti ini lho sirik ala-ala ini bener nek dewek niki pleset tulisan kadang sejak jumlah sak dawane urip ora bakalan mati cok loro artine mong plesete sikil mamane kesleo dipijeti mah mari nek plesete niki jajal ngoten iku delinge le ngono kae jenate kae yen ora mboten bar kulakno Kanjeng Nabi dawuh mangkan ayyuminu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw yasmut wong aku karo Allah iman karo Allah dino akhir mongko apa sing ampek nek ora ya meneng wae kan mboten iku Kanjeng Nabi sampurna dedepi adeke salakawane yen ngoten kula panjenengan sedaya anane mung siji kaya ngopo terus marang Kanjeng marang Kanjeng marang Kanjeng Nabi sebab tresno niku dadi modal mung tresno tok tresno tok dhateng Kanjeng Nabi wa man ahabbani kana ma'i fil jannah tresno kula panjenengan sedaya bisa arep mlebu karo Kanjeng Nabi mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi Kanjeng swarga napa neraka neraka napa swarga swarga napa neraka nek swarga bareng Kanjeng Nabi dhewek kudu ngres terus ini dhewek bingung nggih wong neraka ora kuat nek swarga ora pantes yo kok nang ndi dadi napa ngarep-arep ae Lutasno iki modal kula kok yang muda kan termasuk kula panjenengan sedaya napa mbah jaman sak iki nggih diwulo apa sih berkat nggih nek diweya tampane ora usah ngomong nek ditampa diparingi nggih digowo bali aja pisan-pisan yang mulu kula oleh berkat ampanake pitik aja bisa wong niku napa berkat kula enjang pun nganu napa pun sarapan berkat yang lalu lari mungkin aku tak entek-entek ke tukang tetes terakhir mungkin nanti sebab ini berkat ini pajak berkah Allah mah pamane oleh untuk sing separuh pamane ya usah kebelendel biya jaman biya jaman kuno suara nana jaman makmur nek sariki Allahumma amin cok ya siji paling orang mungkin itu ini jaman biya kan separuh mungkin itu mau kalau gawa kalau mau ngono kok saiki ngendok karo petik kue gendlung mau petik petik kena ngendok siji tapi wong pengaruh ngendok separuh iya jaman kan betul mau jaman mak alhamdulillah mau merasa tersenuh ini ngomong-ngomong ini tak nyong tersenuh kalau Kanjeng Nabi ya orang tangguh gape kudu ada bukti ini nomor cepet-cepetan dewek tersenuh kali Kanjeng Nabi ini bukti nomor setugal siji seneng nyebut asmane Kanjeng Nabi moco sholat wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuri absari wa tiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim Allahumma salli
Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Oke, ini nangkir ini di pandemi tanah kayaknya mantunya YouTube sih semangat masuk YouTube kan? Breaking ku ada lumpuh kan mengku mau ini contoh waktu sholawat sholawat tibil pas wabah corona mobil COVID-19 di komen senang mau sholawat paling kepengen dawe kelahnya nopo kelalen oleh donga mawon Allah paring rahmat dhateng kula panjenengan sedaya. Wong iku paribasan mboten anane maca selawat ora ngerti karepe. Kasih klaten ora donga. Oh bijina nang dimandi maca selawat. Oh kulana Allah paring roh rahmat niku welas asih Gusti Allah. Wong kuwi nek wis diwelas asih kepenak dadi wong sugih kepenak dadi wong barat kepenak duwe-duwe kepenak ora duwe-duwe kepenak. Duwe kepenak ora duwe kepenak wong ora nandur kaya wayang orang untuk KPT boten nggih Bu nggih wis biasa dhewek iki rekasa bisa makmur ya tenjeng KPT orang nak beras zaman kosrok ngoten kita mau bagaimana pesna orang gue kasur alam gue kelasal yang penting ngantuk dibarengi gue kasur yang pupuk orang ngantuk ngantuk kita mau bagaimana oh tadi orang di kompor gas ya nanggungan jogel-jogel itu kok bulus anaknya malah malah mati ini malah resik gimana mau bantuan ini aku naik kalian aku kepenak jadi wong suki pikantuk rahmat Gusti Allah orang umum bantuan gaya lu ngongso naik kiki kabeh amanai Gusti Allah sing nganggo gelas tetep dinggo orangnya apa-apa nyukuri nikmate Gusti Allah mulak mesti nganggo gelas sing mau ngono-ngono terus akeh mboten ora apa-apa mboten apa-apa nyukuri nikmate Gusti sing mboten ora apa-apa nganggo karet cetek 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 ora wong niku gak kepenak sing ana alhamdulillah sing urung ana nggih alhamdulillah kuwi kepenak sing paling kepenak dadi awake dhewek nek dadi wong liya mboten sekeca
jenengan terus kula nggih ora kepenak, kula dadi jenengan ya ora kepenak. Kepenak urung mesti kepenak kula ana bener bokong napa? Mantar. Mula bener bokong napa? Trek. Tukang muni bokong ngoten napa? Bokong trek napa? Bokong trek onten tulisane wong kuwi wansina. Nek saged mau contoh bokong trek niku ana tulisane wong urip kuwi wansina. Urung mesti dadi kono kepenak mesti. Kono dadi kene ya urung mesti kepenak. Kabeh niku wansina wong sing penting bisa syukur lan bisa sabar. Allahumma amin. Seneng moto salaman sing dawa ya kena. Sing cendek ya kena, sing cendek niku sholawat Jibril kula matur wong sholawat syukur kiai ning ketika akan wong sholawat syukur dan sholawat Jibril ke sholallahu ta'ala sholallahu ta'ala sholallahu ta'ala sholallahu ta'ala sholallahu ta'ala ini aja kebanten. Nek kebanteran sholallahu alamat kan di rumah gue sesuai salah alamat, salah alamat, salah alamat kan waktu itu gue gak mau beten mbak sholallahu alam Muhammad karena kalau seneng kan gegeri geledekan yang kalau tak tulisi the true power of sholawat, ada kebenaran di balik kekuatan sholawat pun kepenak padahal kula ngoten iki ana undangan diundang ya mangga alhamdulillah orang mana ya nang omahe keliduran pan padul mangkat padul penak mantap ora dadi beban kepriki ngoten iki yang ngaji karo bu bocah ora duwe gawean ora duwe kegiatan ngoten iki sepala-palane nang omah turu kepenak ngoten iku pun pokoke nek digawe kepenak alhamdulillah ngoten iki ojo yo dene berkate nyong dene berkate ora tekan kene dene berkate ora tekan kene ora sembadan nek ana apa-apa ya nang sing dingan nyong dirasani nyong ngene iki berkat wae Allah nek apik mabe penak ngono hooh nek gerkasa oleh eling karo nyong dijen jaluk gambir karo terus kuku kalau jet alah barang saya ini kepenak alah pilih barahan pada mojo mulai berkat kecil di setropong ngayel yang mengatakan kembali lalu kuku kalau bestemen lalu sing paling kue lagi ono alhamdulillah orang ya alhamdulillah kuku kabeh kamu sing adur Gusti Allah ini nek seneng mojo mawat sekeja ini kata sing rawun ini kabeh iki ahli maca sholawat penak udan ya kono ora udan ya cidot sing penting dhewek paringi selamat Allahumma subya rahmate wala subya wala subya adabe Allahumma subya rahmate wala subya wala subya adabe Allah Gusti kula nyuwun jawah rahmat Allah Gusti kula nyuwun jawah rahmat Allah Gusti ampun ngantos jawah ngandap Allah Gusti ampun ngantos jawah ngandap Allahumma pun enak niki kan dalem-dalem gedhe wonten dungane niku nggih panggih donga wonten dhewek ya dungake anak cucu bakal seneng maca sa dewek kudu yakin estu menungso panjen tak urip teng dunya niku nggone dijogo ning nek dewek seneng maca sholawat Allah paring rahmat digampangake ngadepi napa mawon kepenak Allahumma siji seneng maca sholawat cepet-cepet loro bukti seneng marang Kanjeng Nabi sak bisa-bisa de langsung mati derek jauhe Kanjeng Nabi uko ngilari
cekai kanjeng Nabi sapi-sapi sande sakuat-kuate sapi-sapi sande sakuat-kuate sapi-sapi sande sakuat-kuate derek kanjeng Nabi muni untuk saya muni kayaknya watak kalau panjangnya sedaya mbak sanya mbak kalau jelek menungso dia ya ikan mungserbannya orang bisa dulu nah menungsanya pada sanya podo-podo jelek ini dibungi Allah nam soge kepengen dan wongguran kepengen dialog seneng dicacat jengkel wong menungso dia biasa biasa di kawasan ini jenek kepengen anak bukti ini kejauh moco selamat loro kaya apa derek niki derek daikun kanjeng Nabi ini derek kabe abot gini apa beten kanjeng Nabi ya orang dahar telung dino patang dino kuat kasih betengnya di tambeli nganggir waktu taleni derek kuat kuat betul kuat apa-apa zaman saat ini ini zaman makmur jibur kasih anak-anak itu lo bongsa dong-dongan iwa-iwaan itu surat bulan maksudnya itu saking makmur kok sih jibur kok kancing Nabi ini kok nyusah nangka pintar-pintar ditem betul dah kancing jadi ini orang kuat kalau malah urip nang Indonesia si dobek cek belakang mau metu telani ini kita Indonesia makmur pun ini yang mbak itu dolan pemerintah sengarap kemudian itu Allah anaknya waktu kalau pasir cok tapi orang mau ngomong yuk macul di apa ngecep pake apa dobek butin nonton ngomongnya itu Jawa ini tapi mau orang jambat ini di Sumatera atau Kalimantan ada yang ada sawit orang ada pintar yang kajak sendiri ini apa-apa ini ditolki kalau Gusti nek konten pang derek ini diparingi hawa nafsu sami kali Gusti Allah wata ini ku karpe nek nyambut gawe orang usah abot-abot ini hasilnya ke gede ini apa beda? Nek dagang modalnya orang usah gede-gede ini badine a nek ngaji orang usah suwe-suwe ini berkati ke gede karpe nama menungso umumi kaya ngikuti nama betul ngerti ini termasuk jelek ini kepengen kaya ngopong ibadah sing orang usah abot-abot ini ganjarannya gede ini nama betul kepengen ibadahnya ringan ini ganjarannya gede kanjeng Nabi yang mau ngerti nek umatnya kaya niku lakna sahabat patul ya Rasulullah ayu amali abdolu indallah ya Rasulullah hei Gusti Rasul ngamal nopo sing paling utami mungguipun Gusti Allah ngamal nopo sing paling utama mungguipun Gusti Allah utama itu barangnya sepele ini gede kan jalani ero cepet oke jangan lagi bunyi palamo benar-benar asa melempet nanti ngomong ini jadi kanjeng Nabi ini beso kanjeng Nabi itu coro film film telik nih kok
putih jol, putih sanjang, betul solutik, apa mbak? Pun, makin malin jadi kopi kudu solutik, apa mbak? Solutik, ada jalan keluarnya. Wong ini gak main jok kena ini ya kudu nudur ya, jok main jok tak ngoten, hari kami nenggo kanca dobro-dobro aja ngelalui oh lalu ngeroyon ya talenya ngoten apa ngera dobro-dobro jadi ini solutif kancing nabi gak paling solutif solutifnya dos pun di watae umati koyo niku akhir pun kancing nabi ngediko oh no, ngamal sih orang abad-abad ini ganjaran ini gede lah nopo kajin Nabi Dawuh as-sholatu ala waktiha thumma ayyun ya Rasulullah thumma birul walidain thumma ayyun ya Rasulullah thumma jihadu fi sabilillah monggo saran-saran tiroki kula nggih nggih yuk ditirokake sing paling utama mugo Gusti Allah ngendikane Kanjeng Nabi jebule siji salat 5 waktu nang kawitane wektu sartane jamaah jebule nomor loro ngabekti karo wong tuwa isih sugeng utawa sampun sedo telu jebule ngamal sing paling utama monggo Gusti Allah nomor telu berjuang ngrewangi agamane Gusti Allah sabisa-bisane jebule dadi derek iki sing napa klitar-klitar sprono sprene pun muaji uli-uli tekan panak-panak kalau dia itu berkat dia tekan panah-panah tahu ini bisa ini kemperanggen kemperanggen ini ku Bruno terus sebelah dungur cipet dua terus tempuri kok kemperanggen yang juga ke wadah selintang terus ngulik-ngulik kok wong kue ojocok tomak kalau bayangan nah kalau mesti berkati ke dilalah panitia ini kelalen dilalah kalau dia itu oleh berkat-berkat mulan wong cocok ngarep-arep. Padha nika aja to, to. Padha sak dicoto nggih, Bu nggih. Padha wong kula kon mung biasane nek ana brokate. Untuk ambuka kelalen kumawon yo di SMS ngapunten nggih Pak Kyai. Ngapunten niki panitia kelalen kali jenengan. Biasa kan memberkati niki yo kelalen nggih pandeng corona mari kelalen. Hooh, ngoten kula. Jadi soprano sprene dhewek iki ketekuk ringkel ngaji. Niki jebul sing paling utama sing kadang-kadang dhewek lalekake setunggal napa salat 5 waktu. Tulak no monggo. Kok diangkat mboten napa-napa, Bu? Mboten. Mboten nggih mboten napa-napa. Nggih mboten sare potret sampun. Mboten sare potret kok mboten napa-napa. Mungkin pun tu tidak ditampi monggol dan kemudian mungkin pergi mungkin pergi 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 anak pergi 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 saya bawa HP ya dari bawah pake ngaki gitu ya
pengen sholat imam waktu lah dewe ini kan kejaman biasa kan saat ini ngajinnya kue-kue lahe neng nyelir ngapun ten sebab keburukan hawa nafsu sebayangnya cok esek lidah sinten boten sinten sinten niki awak kulok yamba niki ngeh wakini lho nek kulok ini pami sing mamu mewonan kados temono sobo kita niko ngespek-ngespek lumayan. Waduh, sangat boten, Mbak. Boten ngerti nek niku mesti pangki priwong, sedhep kok kepil ora ngerti semono. Bismillahirrahmanirrahim. Walallahi. Amin. Jamaah wonten sewu nek teng mriku Jumat. Nek sembahyang dhewek, Mbak. Tekom. Dene monggo dengar. Lah, monggo kita nyuwun dhateng Allah. Ya Allah, kita nyuwun. Istiqomah anggen ibadah. Sregep salat berjamaah. Uripe mulia uga berkah sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sebayangi moko dan panggil kode tingkat gelurunya merukui sekarang tidak aku si cipta mana nyom umay gedong magro magro belah di patin kronto kali-kali di patin itu kurangnya di patin neng ruko awan mongguwe si mawan wajuk berkoliku sekawinannya bahkan kebak sajadah mawan niki lalu warisannya mbak boyan biar bisa lepak tangan kalau lepak sikit lalu sajadah rongkulah itu tekannya seketeru mawan wis pilih tasbek itu mbak tasbek ya karena kalau miritan orang tasbek ya orang apa-apa ini tasbek kan nyemanati dateng lo pacar wah tasbek harus miritan kodong ini di simbahnya mbak, di simbah foto-foto aja ngaku ini nyamunya oleh ngaji yang pengarikan itu nyuri ini sandal itu bersona ngaji ini sadatan ya Allah kalau lo ngawangi kabeh ini nyamu dek nyong kabeh aja tuh tadi wis nyong menik hati ini mapan nyong kusuk karo gusti wis nyong lagi jalur apa-apa wis dua sing penting panggonan sebaiknya aja diotik panggonan nyong oleh mengajak karo Gusti Allah aja diotik dibanding donga di sumayyum ya Rasulullah bar sholat limang wektu huma birrul walidain mulih bakti marang wong tuwa sak bisa-bisane monggo wong tuwa sing isih urip utawa sampun sih buat sengiti kaya ngopo wong tuwa ning dhewek ora kena jengkel beban sak itu nyong ngono biyen dibagai setitik dhewek nek kon hol-hol nemen-nemen lah geleman eh ampun kaya niku nggih bangge alhamdulillah wong dhewek ana ya wong tuwa dhewek saged ngoten iki tiyang sepuh ngoten jadi kaya ngopo wong tuwa nggih ayo
dipetir sak saget-sagete niki sing kine ya ulung tenjang sing padaling kine lingan gerkelingan water nek dhewe karo wong tua maher esuk anak-anake bakal maher kawe kula panjenengan sedulur sak kudune Allahumma biru abaakum tabirukum abnaukum. Ngabekti sira marang wong tuamu besok anak-anak bakal ngabekti. Nek dhewek ngapi-api wong tuamu besok anak-anake bakal ngapi-api. Nek dhewek seneng ziarah marang sarane wong tuamu besok anak-anake enteng boleh ziarah. Nek dhewek gelem ngirim tahlil lan sak pitulute Yasin gelem napa kul hulan sak pitulute gelem ngirim arwah besok putra-putrane enteng ngirim arwah. Takbir hukum abnaukum. Anak putune bakal ngabekti dhateng kula panjenengan sedaya Allahumma. Suma ayun ya Rasulullah. Suma jihadu fisabilillah. Nuli napa ya Rasul ngamasi utama berjuang nang agamane Gusti Allah sak bisa-bisane termasuk bapak ibu sedaya niki berjuang. Biyane pengarengan wis gawe wali mahan nek ora ono sing ngaji loro atine. Dina mboten. Kiai ini mati si jamaah orang-orang jamaah orang kiai ini orang-orang kiai ini orang jamin orang-orang ini spekernya orang-orang spekernya orang-orang ini orang-orang orang-orang payong ini umpama nah benih komplit kabeh menyatu kabeh jenenge berjuang bersama termasuk dari ini bangun jamiah nabdudul ulama aku N.O. bapakku ibuku anakku pisanku mantuku anak putu N.O. kabeh N.O. sholat salam ala rasul sholat salam ala terus lakon bisa ini dulu kalau panjenengan sedaya tresno dhateng kanjeng Nabi ayo buktine jaga warisane kanjeng Nabi Quran hadis para ulama warasatul amin naumiru buyutakum bisholati wa biqiraatil Quran padha ngono omahmu nggo salat sunat ibadah. Nek sholat wajib teng masjid, teng musola, jamaah, sholat sunah teng dalem qobliyah ba'diyah, sholat duha, tahajud, tasbih, sholat hajat, sholat sunat mutlak teng dalem cok digawe sholat men omahe padha. Yuk seneng deres Quran, kudu duwe Quran ba, senajan boten saged maos Quran. Buka Qur'ane didelok-delok diprisani bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad putune teko mbah ini dibuka ta sing jus 8 jus 8 diwaos mbah qul huwallahu ahad Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad jus 10 bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad jus 10 qul huwallahu ahad Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad dilan putrane wis ngaji kira ati apa yang mbah jus 1 tenan jus 30 kan kulo kabeh ya ora apa-apa. Kau mau cokur buping dulu pada wek maca Quran telung puluh juru mbah pinter dan Allahumma buki-buki wonten manfaat dipun wonten ing kundur ing kesehatan pengawasan lan dipuntun subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik buki-buki wonten manfaat dipun wallahul muwaffiq ila mudhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad Sayyidina Awwalin wal Akhirin
wassalim warahmatullah tabarakatuh ashabi rasulullah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan amin hamdan wa fi na'amah wa yukwati masyidah ya rabbana lakal hamdu kami yang bagi di jalan jika kamu ma'adhim subhanakallah nuhsi manakan aneka اللهم اجعلنا وإياه في كلامك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبال نمير وجبال إمام شر من شر منك عبد شكوتر اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وأكدنا بالتقوى والاستقامة في الحال والمال إنك على كل شيء قدير اللهم ارحم سيدنا محمد اللهم أصلح سيدنا محمد اللهم فرج سيدنا محمد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعقد الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى بشر يسرك لخمسة أثي بها حر الوفاء فاطمة المصطفى والمرتضى والنوى فاطمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى على محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة.